Kok rung liwat tene ngopo ora ya? Wis jam 8 ya ini rung liwat. Sut. Sut ini. Sut. Tu mana tek liwat kok mesan? Kaya urung eneng, paling ya dilungkas lho, engko setengah-setengah songo. Are nyegat sayur ku tak arep bakal jangan. Terah poso-poso kaya nyegat sayur. Poso ki lek sayur ki biasane awan. Kan ana dilungkas. Yo dinteni sik e. Are masak opo lho rek bingung nyegat tetek e. Boh golek-golek tahu. Karo-karo apa ngono engko? Ora lho Ten, sak rohku kowe iki panggah tahu. Kowe anakmu ora ngasak kaya kotak. Eh, bapak aniki demenane jangan tahu. Karo tak goreng. Aku ki lek poso-poso ngene iki kok malah enakku jangan bening ngono ae, goreng tempe sak itik. Jangan bening tahu ki tak sambel ning kok ngono. Tahu ya dibening. Ya tahu ki enak digoreng ten, kita sambelne kecap ngono halah wis enak mantap ya. Nah. Kok mah dengaran ora dodol, Ten? Ora, aku diingi dodol dipadoni sodol. Lah nyapa dipadoni? Poso-poso dodol aku. Ya genah, Ten, poso-poso karone sapa lo sing arep nukoni? Wong anggitku kowe bocah cilik-cilik sud lek awan sir es ngono. Ha ngono kuwi ya marai anu lho, Ten, marai menggagalkan puasa seseorang ra oleh ngono kuwi mari melek golek ndelok ting ngono upama aku buka sore piye sik ngono kuwi engko lek buka sore sosok lek buka sore malah enek sing tuku ten soale engko padha butuh es ngelak lek saben omah saiki sing ndek kulkas ge opo yo payu oh iya ya yo ora dodol es dodol apa ngono pisang-pisang coklat ngono yo. Iya, karo pentol. Nah, ya ku lho Ten. Ki takjil dadine kowe dodolmu aja es takjil ae. Anggitku kan ge dawet, ge kabeh wis bodho ngolak. Ya mesti lek poso-poso ngene iki tanpa kolak ki ya hampoknya tuh. Iya to, bingung lho aku iki arep dodol apa ning omah masa poso ngene iki. Sik to, ora lho, sodol dingi kok ya nggiyen amen, gek terus madoni. Kok plong ngono maksudku pikirane ki. Lembah wong ora madoni aku kok. Iya ya Ten, apa poso-poso ngene iki demi te ucul. Kira-kira iya. Lah jare poso-poso demit diuger. Ya iya Ten, tapi masa mak sodol ya diuger. Lah nyatane wong e gelem ngandani, ngandani ora masuk blas. Lah kok iso ora masuk ki piye? Lah kene mencari rezeki kok dipenging ya ora masuk. Ya jelas wong bakulan es kok pas poso-poso. Walah sut, tibake kowe karo sodol kok padha ae. Bah matok iki. Bah sibe suarane iso jeleng tenan iki. Yang
Apa lo mas? Karek entek ngene. Ora ning apa-apa ngene sud. Tenenge tempe. Beh, lagi apa koyo ngene iki? Apa ten yang situ ku ten? Tuku kerupuk sud. Apa tahu iki? Aku tak tomat kowe, tak sambel engko. Iki tahu pira mas? Pira mas tomatmu mas? 2000. Ya sitok mas. Tahu ten? Ya tahu. Lo ya, ten bangga oleh tahu ya kat mang. Aku mas yang tak tuku ya arep tahu. Niki enek kuning. Ya. Cek bayaran saya iki 2000 ora nggo duit lo. Lah, kok marah nggo duit? Dah. Ampun juk kok ana mahmu cedek. Wis tak duit ana sik. Iki karo apa wis ya? Wis iki aku. Wis mas. Wis mas. Ngene kayak engko tak sambel terterasi. Dondong lek. Ndak, Mas. Suwun nih, Mas. Yo tenno. Tomat tak sak mene-mene. Lha iki aku leh tahu kok tak jangan bening. Gek lawe. Tempe goreng ngono lho, Sud. Aku harus nyambel terasi ya ten golek no. Yo nyambel terasi. Aku iki nggo tahu iki. Lalap apa ya? Wes aku tak mulih ya. Oleh bakal jangan. Artinya apa lo wong dijak gibah kok. Yo tak lebokne jero sik gene aja mambu. Piye wong ku dijak gibah rung sampe wis mulih. Sut, dang disaru utange. Aja kaya sodol. Bebe, utang 2000 teran. Tak sahur, tak sahur. Wong aku kira kaya sodol to. Dek ndi woe iki? Aki dole ya kok ning woe lho. Kaya ketok eneng iki mengke. Blas ning woe. Didol kok ning woe. Blok. Telu-telu ritek. Kena ke tukulu lawuh ke sahur. Karo ke buka raya cukup. Tukok ni lawuh. Nyandi ale nyeblok iki mong. Golek iki ora temu iki mong. Angel men lho arek golek duwit teh. Mang kok yo akeh oleh telu. Kobak. Ish, mene dita. Iblah. Yeah.
Astagfirullahaladzim, la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Sing wedok kerangkangan kaya ngene golek bakal lawuh kok ngenak-enak gawe apa ngono kuwi. Aku merayakan bulan suci Ramadan lho, Ma. Nggae dor-doran. Kowe kuwi lho wis tuwek senengamu nggae dor-doran ae kok kaya bayi ding sore. Lah piye lho orang ngene posone ya ora rame. Lah pengen rame ya yang pasar kono ke pasare dibong ben rame. Lah kowe tabung tenan, aku dikecek mama bingung. Lah nyapa bingung? Aku kalau kue reneng kis laku seneng ralumrah orang ngegak nih wedang, orang nungkok nih rokok. Tenan, mama seneng kalau setiap malam sendirian, gimana? Lelelelelelah eneng kowe karo ora podo ae lah kowe lek bengi lemah ngono. Hah? Lah lupa ra minum jamu kok. Jamu tletoke lho panganan ben kuat. Lek papa engko telat piye lek mangan jamu tletong? Lah talan dikentene nyang kali kono lho. Wong poso-poso kok mbihas. Ho ho iya. Lah sampeyan sing mancing mamaku tersayang. Loh, bangga momah mamah momah mamah ae. Lek sayang karo bojone ki mbluwanja sing akeh. Aja panggang nggih ngonoan kuwi. Engko lek gebliye dosan burungmu kek mencelat. Enggak mencelat burunge papae ndak burung-burungan. Dalah tukone burung plastik nggone sarno ke pirang-pirang lho. Beh, piye to? Burung apik-apik dijoli burung plastik. Dalek burungmu mencelat lho ya dijoli burung plastik. Mama gelem ya burung plastik. Ora kere. Poso-poso kok panggah bahas ngono ae. Tak guare. Walah. Ora apa-apa, Ding. Timbang manukku mencelat. Lah, ya iki sing tak maksud. Poso-poso tak pengen dodol. Marai dosa. Alah. Sud. Sutene. Sud. Sutene. Sutene. Sud. Ke sapa bengak-bengok en wong turu aja nih. Maknya belum, Mak. Bengak-bengok e. Kowe iki butek bakal jangan apa ora? Aku menyegat sayur ya ora leh apa-apa leh tomat. Iya iki ta lek butuh bakal jangan. Cek dikapak nih main kok? Tukunan. Hah? Tak kan nuku. Cuma kan nuku no? Iya. Tak kira kek nih. Tukunan tak kira tuku bakal lawo. Tak kira tuku lawo, tak kira sahur karo bukong ke sore. Kek kan nuku piro lo iki ke? Wes itu tukunan 10.000 ae. Tak kira tuku gere karo promak. Beh, larang men wong ning pasar ngene iki 2.000 sik ngenyang to. Lek ning pasar ke kan malum-malum to iki mang tas lek unduh ngampe kringkangan aku mang unduh iki. Lah bebek lauri nyandi lho arek epek dhewe. Bok arep bunuh diriku mang. Iki lho gawe godoran iki lho, atak guang. Godor-doran kopring kuwi. Iya. Sujoke sud kate tak jaluk. Lah upama ora tak jaluk nek mbliyet dak sak omah mentek. Lah iya lho mak, apa mau mamu meledas ana dampake priye teko kene kita kon ngijoli engko. Mangkane kuwi tak jaluk. Lah wong miskin kok wis kan nggih olah kok ya mengkene iki ra ya medeni no. Aku gah malah iki lek kon nuku kabeh apa mau aku nempel sitok ngono piye? Hah? Ora oleh lawuh.
Lah iya aku tuku sitok ae iki piro? Aja lah sitok ora tak dol. Lah berarti ora kok dol kok kene aku. Deh, lek mo. Karep mudul dol. Poso-poso nggodho wong turu ae. Ora tuku wis. Dol meja kono ae. Raleh lawuh iki kula rata dol meja. Gesa ora eneng lawuh. Karar guang iki marai ra. Petrus kuwi. Wong tuwek dolanane ra genah. Kok cah cilik dolanane. Buat kesuwen. Lek, dah jabang bayi nyapa dulu. Kok ora gelem kelon wong kaya maling ae. Lek satu kesuwen kok. Selak kesuwen. Ki apa kok kawah kuwi? Bakal jangan. Nyoto kulen. Oh, apa lagi? Jipang. Lah aku mau ke pasar itu ku tongkol. Yo mandar enak toh kok sawut kok campur nih tongkol. Mandar jos. Loh, kan yang kaya kuda nil dul. Kuda nil piye toh le? Kalah gondang. Alah kalah gondang. Berarti kancane kambing peyot kae toh. Lah, betul. Ndak gek duwit ana. Selak atak gek buka. Gek piro Jipang papat gek rowak-rowak ngene iki? Ora larang-larang le, iki menyang sutine tak tawani 50. Duwit ana 10.000 ae. Lah Jipang sak mene-mene kok 50 to, Dul, nang aku kon 10.000. Lek oleh tak tukune 2.000. Iki ki 2.23 le, lek dhuwit 2.000 saiki ndak aji. Engko dhek 2.000 engko tak tukokne teri lek 10 lho, Dul. Mula kok nggih lawuh kanggo 5 dina. Karepku ki piye lho, Lek? Teri ki sak biting-biting to. Prayo ming dadi slilet nyuki li untu kae. Oleh apa ora tak tuku 2.000. Ya lek oleh ya tak tuku, ora oleh ya gane nggone muji kono. Ora paling gane muji teguak. Wong muji ya bakul kok. Wah, lah mosok 2.000. Lek kowe pek ngasak klise tanto ngampe dicokot tengu. Dicokot tengu. Kadek doyan bae ning kowe. Doyan. Wong kulite sodol kaya sinden manuhara kae kok mulus. Alah-alah, wong kisut kaya ngono kaya manuhara. Wis 2.000 iki, lha oleh. Halah, Lek tambah ana 3.000 ben 5.000. Sok bodho ora tak dolani gen jajan muto. Tenan lho ya. Wong dak anu kae krecek sak toplese kok entek ning ngono kok. Ora. Nyo tak tuku 5.000. Matur suwun yo Lek, nyen pamit. Yo. Nanti apa mengkumang? Ora neng. Loh, apa bosok hilang? Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Alhamdulillah sudah berbuka. Ma, buka nggih apa? Iki lho Ria, pom dibuka. Iki malah ku nempel kok meleja. Wow, makanan kesukaanku. Apem. Ma, apemnya pahitnya apa? Mampu ya? Mendalek mambu lho Ri. Jajal tak pilih aneh. Nah. Iya mambu. Kepi kali mah kok mambu ngene iki, Ma. Alah ngene iki lho, lek barang ring util ki ora enak dipangan ngene iki lho. Kok apa sementori gimang?